Salon Dewi Pulirejo jret. Jret. Sumur. Sumur. Duh, kan Mbak Miski sumur ta. Duduk Pulirejo kok. Sumur. Sumur ya, Mbak? Oh, sumure. Heh? Cukup sumur. Yo iya to. Lah yo Pulirejo bener. Lah nggih tetep sumur to, sumur Pulirejo to. Desane Pulirejo cukupe sumur. Orang saking Samsul Kaya tenaga kita lepas kata suku benar. Kata sinarlo tak hancur apa. Orang hari desa itu satu orang tahun pergi. Saturut kantos busana kasatriyan ingkang satu kiwa-kiwa jaring para kiwa ingkang dahat puji-puji. Laksitaning lampah rati dinding budaya simbang ingkang ngatasi karya.
Sampun beda minangka pakarsane lampak ingkang sinebut Dadang Sukomanggala. Sawetara punika panjenenganipun ingkang sampun lebih budaya ahli desa ingkang miji saking lawatan carupan hangat karo hanganti pangharyan pinundungan Rama kaliyanipun Kadang Putri Mas Kadang Sukomanggala tujuan sasana makan arung sasana kekasane jumur mimpi pangestu dugi dumateng sagring para sepuh sepuh jayanipun nyebar godhong para tuwaring ati Kadang warga jurusan panjenenganipun Bapak Suramin hampur panglah pangestu ugi anggenipun hamangun wonten bali beblasan tunjuk semateng purnang pemanggilan panggilan wilujeng Sumarung waktu mentu materi kami segala saking sasana petas lagi atus pusana petasan dasare lebring budaya kenipun hangatasi karo Kadang cocok lempah ahli desa hangatipun pemanten negara secara bahagia dengan Kadang Sukomanggala Kadang Putri Mas sekali satu-satu boleh nanti satu-satu bebasan mawi-mawi atas mawang-mawang itu aku rasa hanya boleh rahayu
boleh maksa rumahmu. Injih, ngapunten ya Bapak Ibu. Teng mriki niku saleh salehah kok Mas. Gak kaya wong sing ngarep-ngarep ibu dasar kae ngene contoh. Sopo lho? Hah? Sopo? Bu bojone Sarni iki lho. Bojone Sarni film kuwi. Lah sapa ta jenenge? Ibu, ku kenalan ya Mas. Kenalan. Kok santri Pak kok jeneng. Sinten asmane Mas? Lah, Pak Bambang Kuku. Gedang iki. Mas, aku bikin kok goku disuruh iki. gedangmu kok Kamu watos kok ngene kok mereni. yo kok Aku ki seneng kumis ta, Mas. Nah, kumis ki nek tipis, Mas. iya piye Lagi nyedak wis kering. tenan kaya Beda karo lawan, Mas. piye Ketipisan. masalah ta ya padha karo ngiris tempe Tenan. diiris kan Dadi nek kena pipi ngeluncung kayu kabeh. ngiris tempe diiris mengos kakek selawe kan pilih sing Milih sing brengot. Kacek ora selawe masuk kali iki. Kok kacek wani? Wani no. oke Apa sampai nek? bilatan jadi Lah, sapa nek sing mandi ganien Mas ya? alhamdulillah pinangge wonten laladan ngali hari Nggih. Nyarepipun Bapak panjenenganipun Bapak Suratmin Bapak Suratmin. alhamdulillah matur nuwun Pak Suratmin dipun timbali Alhamdulillah nggih. Nggih. Kula sekalian grup Salon Dewi make up kecil saking laladan Sumur Kulirejo Oh, Mas. ugi niki sembenipun ingkang kakung duduhi punika mbok pilih molang Oh, Bumolang. Bumolang dadi sing didol apa ae, Mas? ya sapi wedhus saka mangsa ki jaran barang Dino iki agel wong. Keraparan. lha sapa Lah aku tidak. kowe ya ora kok nggon kowe kok to Lah sapa ae? iki kanca-kanca ya beda kaparingan rezeki lumantar Dewi Alhamdulillah. Kene jenengan kok. Iku babang niku. Mantu. Iki putu iki mantu. iki Berarti aku kok nek gandeng karo kuwi. Ya. Berarti aku mbok babang. Babang. Iki kok yo ning ngarep dhewe ireng pisan. original kok lho Ireng manis. Ya. Ora kaya babang. Bang joget ya, Bang. Tenan? Yakin? Lah, karo koki kok joget. Ayo, Bang. Dari keluarga dari ini dari mana, Bu? Dumpreng. Yang ahli joget siapa ini? Gak ada. Siapa? Santika. mana Satika Oh, ini. Santika berdiri aja berdiri, perwakilan Dumpreng ya, Bu. Setuju. Nek ora gelem joget, aja dijak mulih. Ayo rene, coba ngene. Awak iki wakil kok Dumpreng kok rene. Pak, niki sederek nggih. Oke. Saudaranya Mas Manten? Santika. Senengamu lagu apa, Mbak? Senengamu lagu apa? Ayang-ayang. Kulaan, Mas? sampun Oke. Mas Lawan. Irama berdiri kabeh ya. monggo kadang sekolah dulu sedang Mas Barengi Mbak Santika. ya Irama
Kon pria mau ngedeni menungso. Apa rumangsamu iki barongan lho iki jane. Pikir ngono wae piye? Kayaknya gelem musuh. Oh, golek musuh. Sik loro. Sitok-sitok ae ben-benan. Wis sik le. Ya, ning tengah. Ada di Mas. Aku bayu. Agak mundur le, agak mundur. Sandalnya copot le. Tahu baik. Joget boleh? Ya, tahu baik. Mundur. Opo. Opo. Oh, Yes. Kaisik. Ya. 75 ki ya buat le. Oh, tenang. Sir. Yo. Ancang-ancang was. Oh. Ya, bos. Malik. Mas, maju turun, Mas. Orangnya wae rombong ae iki. Iso. Contoh diri. Ya, aku. Ya. Kokono, motor ini. Ya. Tunggal kudu aja padha kaku. Tunggal sapa padha kudu. Pamen siap? Oke, siap. Ayo. Ayo ri. Ayo le. Was. Jangan lomo. Gak wedi karo maratuane bocah. As. Kok betot Pak iki. Ini betotan Pak Bambang. Sak keneke sing dibetot apa? Wong ora manut dhewe. Gawe ki yo ngono lho kok ya. Piye? Kok terus nyerang Pak Bambang terus kita ya ning sesuatu lho iki. Iki